warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram ingkang kita mulyakaken, para alim, para kiai, sesepuh bini sepuh, linangkung panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mukhlasin, Bapak Kiai Haji Salman, wonten Bapak Kiai Muhammad Nasori, Bapak Kiai Muslih Nawawi, ugi Bapak Kiai Nur Salim, dalah sedaya kasepuhan ingkang tuhu kinabekten. Priageng pangembating praja Bapak Kepala Desa dalah perangkatanipun, sedaya ingkang kinurmatan Bapak-bapak pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Suryatan Tanfidhiyatan, ibu-ibu muslimat NU, kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani, jamaah pengajian, hadirina wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Siang menika kita waget sareng-sareng hadir dalam rangka tabarukan haulipun Sultanul Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasallahu sirrah, ugi kholipun Pangeran Diponegoro. Mugi-mugi niat sae menika saestu-estu kaijabahan nuwuhaken kaberkahan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Sing jenengane haul niku maknane pengetan taunan. Hol niku maknane taun, mengeti tiap tahun sedane tiang sepah kula jenengan birrul walidain. Birrul walidain niku hukume wajib. Kanjeng Nabi ngantos ndawuhaken ridallah biridul walidain. Awak dhewe sedina salat ping 5 jamaah ora tau ditinggal. Kula jenengan nglampahi siam Ramadan, poso Senin Kemis, enteng li sedekah zakat, ngantos tindak munggah haji. Senajan amale apik, tapi kok jenengan
nglarake ati wong tuane, wani karo bapak ibune, nyuwun sewu kabeh ngamal ngibadahe muspra. Ngamal ngibadahe ora ditampa dening Allah, mergo dawuhe Kanjeng Nabi ridhollah biridhol walidain. Allah bakal ridho, Allah bakal nampa amal ibadah kula jenengan kapan wong tuane awak dhewe ridho. Sing dimaksud tiyang sepah niku sinten? Kanjeng Nabi nate dawuh datang sahabat, mulyake wong tuamu. Tiyang sepah niku sinten ya Rasul? Jawabe Kanjeng Nabi, man waladaka, sing nglairke sampeyan. Wajib bekti karo ibu karo bapak. Nggih mboten? Sing nglairke pancen ibu, tapi bapak niku sponsor tunggal. Jenengan jempalik komeng dhewe ya ora dadi ayu. Mula jenengan wajib bekti ibu karo bapak. Dadi panci man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Awak dhewe niki wajib syukur karo menungso, matur nuwun karo menungso. Nek kowe iki ora bisa matur nuwun karo menungso, ora bisa syukur karo sak padha-padha, lam yaskurillah, padha wae kowe ora bisa syukur karo Gusti Allah. Kula jenengan lair nang donya niku sing nitahke Gusti, tapi lantarane lewat tiang sepuh. Apa sampean lair nang donya ki ujug-ujug meletek saka watu? Mboten to? Lewat perjuangan, ibu ngandhut 9 wulan, lahir direwangi toh nyawa, bapakne ya melu siap-siap nyukupi sekabehane. Mula diwajibke matur nuwun karo wong tuwa, birrul walidain. Sing ping kalih dawuhe Kanjeng Nabi, sing dimaksud wong tuwa niku man zawwajaka, sing ngrabekno awakmu, alias mara tuwa. Mara tuwa niku hukume menggah Kanjeng Nabi sami kalian tiang sepah sing lairke padha-padha kudu dimulyake. Dadi nyuwun sewu, aja mung gelem karo anake tok, Pak. Anake ngono ben bengi dilus-lus nganti blending wetenge. Giliran bapakne lara dientrang-entrangke radopeni. Ya Allah, dosa niku. Dadi aja mung gelem karo anake, karena pernikahan niku hakikate tidak hanya mempertemukan dua manusia. Pernikahan niku hakikate mempertemukan dua keluarga.
Kowe gelem ngepek anake ya kudu bekti karo wong tuane. Kowe gelem ngepek adine ya kudu mulyake karo mbakyune. Kudu welas karo adi-adine. Niku jenengane wong bebrayan. Ora wong bebrayan ki ming lanang wedok terus pelayon sakarepe dhewe. Bebrayan niku artinya mempertemukan dua keluarga. Mula dawuhe Kanjeng Nabi, kowe wajib mulyake maratuwa. Sing ping 3 dawuhe Kanjeng Nabi, man allamaka wa huwa afdalu. Sing wajib mbok mulyake ki sing mulang marang kowe nuduhke ala sabilil huda marang dalan pituduhe Gusti Allah. Termasuk wong tuwa ki ya guru, kiai, para ulama niku tiyang sepuh kula jenengan. Wa huwa afdalu, di antara 3 orang tua tadi yang disebutkan, sing lairno, sing ngrabekke, sing mulang ngaji, dawuh Kanjeng Nabi, dhisikke guru-gurumu, wa huwa afdal. Kenging napa guru ngaji kok didhisikke timbangane wong tuwa timbang maratuwa? Kranten guru ngaji kuwi niku sing ngopeni ruh kula sampeyan. Mula didhawuhke murabbi ruhina. Nek wong tuwa niku sing ngopeni jasate awak dhewe. Dadi kit nang kandungan leres sing ngopeni jenengan yu. Lair jenengan sing nyusoni. Bocah jenengan sing dulang bubur tiap esuk, nggih mboten? Gedhe diopeni. Bapakne ya ngopeni goleke nukokke susu, nukokke bubur. Wong tuwa niku sing ngopeni jasate kula sampeyan. Ning guru luwih diutamake. Mergo guru kuwi sing ngopeni roh kula sampeyan. Sing ngenalke awak dhewe karo Gusti Allah. Niku guru, nggih mboten? Sing ngenalke awak dhewe karo Rasulullah niku para kiai, nggih mboten? Sing ngenalke kula jenengan iki dalan swarga, iki dalan sing bener. Kae dalan neraka aja cedhak-cedhak kowe. Niku para ulama, niku sing momong ruh kula sampeyan, sing arep nggawe kepenak mulya sak lawase lawas abadan abadin. Allahumma. Nek jasad niki lak paling mung pirang dina nggih mboten? Makani awak niki paling mung pirang dina, umur 60 taun wis ora patek doyan mangan. Nggih mboten? Simbah ki dahare jan wis angel kok ya. Umur 60 wis mengkis-mengkis sakniki. Umur 70 tahun nek mangan kakean malah mutah. Jadi paling pol 70 tahun, 80 tahun niku nek saniki wis istimewa, nggih mboten? 80 tahun niki pun istimewa.
niku tugase awak kula sampeyan, tugase jasad kula jenengan. Ning nek roh ki ra ana rampunge yu. Arep nyemplung neraka 1.000.000 tahun ya iso. Umpamane ra ana rampunge, Pak. Siksa neraka niku ra ana rampunge. Sing rampungke siksa neraka niku iman Islam. Kapan jenengan niki wis dituntun karo para kiai, wis dituntun kalih para alim ulama maos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dakhalal jannah, mlebu swarga. Allahumma amin. Jadi kapan nang jero ati ki wis ana kalimah thayyibah, ana la ilaha illallah, ana Muhammadur Rasulullah, mlebu swarga kowe. Kabeh mlebu swarga. Mung le mampir neraka ki pirang taun. Nek mlebune mesti mlebu wae. Mlebune mesti mlebu. Dadi niku roh. Mula dawuh Kanjeng Nabi wa huwa afdol, mulyakno utamakno gurumu, mergo guru ki sing nyelametke ruh kula sampeyan. Wa huwa afdol. Kabeh wong kapan wis ana sak klungsu sak titik iman mesti mlebu swarga. Mung wae nggih wau nika le mampir ki awak dhewe arep suwe apa sedhela. Nek mlebu neraka mesti mlebu, ora usah kuwatir yo, uman-uman. Uman-uman arep gegeni njaluk pirang taun. Kapan menungso ki nang donya ngamal ngibadahe sae, dosane sethithik, ya mampir neraka ra patek suwe. Resik-resik paling gebuki 2 dina. Iya to? Ana imane, ana islame, ning kok maksiate akeh, ra tau ngibadah, ra tau salat, ya sok mlebu swarga ning mbuh kapan. Arep mbuh pirang puluh taun, mbuh pirang atus taun le resik-resik. Dadi ibarate kaya awak dhewe munggah masjid ngeten iki to. Munggah musala, munggah masjid iki panggonan sing suci. Mula arep munggah kudu resik-resik. Biasane nek masjid NU niku dikai kobokan. Niku paling aman. Nek masjid NU niku dikai kobokan. Kobokan niku napa? Tempat wisuh sikil, gitu. Tempat wisuh sikil sing punjule banyune 2 kolah punjul. Niku jenengan nyemplungke sikil cemplung sekesek-kesek mencolot munggah resik suci. Alhamdulillah. Iki aja cok disepelekke, kula terus terang cok mesake. Nek wong sing ora ngati-ati babakan suci, masjid, musola, nek wonge wis pinter kabeh ora usah nggo kobokan ra apa-apa. Wonge ngati-ati kabeh ora apa-apa. Lah wong sakniki kadang-kadang bar saka tempat WC, tempat nganu ora gelem ngumbah sikil. Langsung culingkrik-culingkrik munggah masjid. Ya najis kabeh. Nggih napa mboten? Mula bukane kobokan niku kan zaman Sunan Kalijaga. Biyen niki wong-wong Hindu. Wong Hindu ki mbiyen ora do gelem apa nganggo sandal. Hindu, Buddha niku rono rene nyokor, Pak. Begitu mlebu Islam isih angel kon sandalan.
Akhirnya ya arep do munggah masjid teko jol teko do munggah. Wah, iki masjid engko dadi reget kabeh. Nek ngandani kadang-kadang wong tuwa dielingke malah nesu. Nggih napa mboten? Kowe iki cah cilik kok cerigis. Iki sing bangun masjid aku mbiyen. Nyuwun sewu Pak De, lembasuh kaki sing resik. Wah malah nesu-nesu. Akhirnya Sunan Kalijaga pinter wis ngene. Ora usah kakean caturan. Teko ngarep masjid kuwi dikei kobokan. Kei banyu sing akeh. Banyu sing punjul saka rong kolah. Dadi engko gelem ra gelem nek arep mlebu masjid kudu lewat kobokan. Wis nek lewat kobokan bleng ngoten niku munggah wis suci sikile, aman kabeh. Nggih mboten? Aman kabeh. Lah niku garek tergantung nek regete mung lebu sithik-sithik nyemplung munggah wis resik. Nggih mboten? Ning nek letokan ayo kudu digosoki, nggih napa mboten? Apa meneh campur oli. Walah, ya sauwen-wen le ngumbah sikil. Sesuk niku neraka niku ibarate kobokan niku, Pak. Neraka ki ibarate kobokan. Jenengan nek dosane sethithik ya ming mampir sedelet tok usuk-usuk clingkrik munggah ngono wae. Ning nek sing dosane sak tengkruk kira-kira sok ya direwangi malaikat, tak rewangi le ngersiki yu. Karo malaikat dicekel dipuntir. Dipruk-pruk sik. Bar dipruk-pruk diperes dhisik. Iki kok janangel temen to le ngersiki ngeteh temen dosane ke. Dadi engko ana sing 10 tahun le ngersik-resik. Kuwi direwangi malaikat, basuhi, digosoki, dipentreng. Ana sing 20 tahun, ana sing 30 tahun, tergantung ngamal ngibadah. Mula tiap bengi, tiap salat aja lali maca setipar ya, Mbah. Apa setipar? Ayo kuwi nyicil resik-resik maca nyicil resik-resik ben dosane iki suda kurang, nggih mboten? Tiap bar salat paling ora ping 11. Syukur iso ping 21 ping 33. Gitu? Arep mapan sare maca istighfar. Mapan turu kuwi munggah dipan tak kandhani. Kuwi ki sing paling medeni. Kula tak takon, akeh-akeh wong mati niku teng pundi? Munggah nang dhuwur dipan apa nang dhuwur montor? Akeh-akeh wong mati ki wong numpak pesawat terbang apa numpak dipan? Lah kok sampean numpak dipan kok sak karepe dhewe? Waton geblak ngono wae. Padahal nek numpak motor walah numpak Honda ngono wis, Pak sing hati-hati, Pak, sing hati-hati. Arep numpak Honda wae le maca li ilah ping 3. Arep numpak bis lunga Jakarta aja lali li ilah stipar terus. Iki ge akeh kecelakaan, nggih mboten? Padahal njajal ditung-itung. Wong mati niku katahe nang dhuwur bis apa nang dhuwur dipan. Gitu. Mula kudune sampean ki nek arep munggah nang dipan ki sing ati-ati. Masya Allah, kingko ki medeni gila. Arep mapan turu ki ya maca istighfar. Syukur arep mapan turu ki wudu dhisik.
Mergo akeh-akeh wong mati nang dhuwur dipan. Awak dhewe mapan turu ki ora ngerti sesuk-esuk ki jek iso melek apa ora. Awak dhewe mapan turu ki ora ngerti sesuk-esuk ki jek weruh sengrenge napa mboten. Mula Kanjeng Nabi niku nek arep sare maca istighfar ping 100 niku Kanjeng sing menungso ora duwe dosa. Menungso sing ra tau salah kuwi nek arep sare maca istighfar ping 100. Nek rung rampung 100 urung iso sare. Lah awak dhewe sing dosane sak tekruk turu kok waton geblak. Kok le mantep temen kaya-kaya mesti bablas tangine, ora ngerti bablas matine. Nggih mboten? Dadi arep mapan turu ki ya maca istighfar, syukur maca syahadat. Sapa ngerti awak dhewe sesuk ratangi meneh. Merga napa? Al mautu fujatun. Mati kuwi tekane ngaget. Ora ana wong sing dikabari, ora ana wong sing ngerti. Sing genahke ngeten niki urusan roh, urusan swarga neraka niku sedaya guru-guru kula jenengan. Mula dawuhe Kanjeng Nabi wa huwa afdhalu, mulyakno guru-gurumu, mulyakno para alim ulama, para aulia. Mila kula jenengan ngekholi Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nek dipetung awak dhewe iki ya ora sanak ora kadang, nggih mboten? Napa kok dadak ngekholi Syekh Abdul Qadir? Kula petuk mon dereng nate. Ning awak dhewe iki ngerti dalan sing apik, ngerti wiridan, ngerti awak dhewe dalan swarga sangka guru-guru kula jenengan munggah tekan Syekh Abdul Qadir niku gurune guru kula sampeyan. Nggih mboten? Jenengan derek toreko ya munggahe tekan Syekh Abdul Qadir. Qaddasallahu sirrah. Menungso sing resik, menungso sing cedhak karo Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku panci istimewa. Mula dingendikake Sultanul Auliya, pimpinane para wali. Niku pun istimewa wiwit awlite. Ibune Syekh Abdul Qadir niku istimewa, iso dadi wali niki mergo dongane ibu-ibu. Ibune niku Masya Allah, biyen jaman cilike Syekh Abdul Qadir niku ben-bengi ibune ndongake ra tau sare. Mate khai anak lanange sing jenengane Abdul Qadir. Nek Al-Jilani, Jilan niku jenengan desa. Mboten asmane tiyange ning jeneng desa. Kaya nggon dhewe wonten Mbah Hasan Mangkli. Nggih mboten? Wong ngertine Mbah Mangkli. Padahal asmane kan Mbah Hasan, gitu. Mbah Mat Watu Congol. Nah, ngoten niku lho. Niki Mbah Abdul Qadir Jilan niku jenengan desa. Cilike niku ibune niku ben-bengi ra tau sare ndongake putrane jenengane Abdul Qadir.
Terus nyiapke ageman sing arep gawe mangkat ngaji, nyiapke kitab-kitabe. Ben awan bocah arep mangkat cara sakniki sekolah, biyen nang madrasah niku wis ditatake agemane, iki lho le dienggo klambine, iki lho le dienggo sarunge, nukokke kitab, nukokke niki wong tua. Nganti Syekh Abdul Qadir Al Jilani niku arep mangkat mondok, ditatake kabeh. Ibune mung pesen, le ibu pesen ya le, engko kowe nek mangkat nang pondok tekan suk tuwa. Krana mbiyen niku nek muni mangkat mondok niku rung mesti bali kepethuk mbokne. Mangkat mondok ki iso 3 tahun, 5 tahun, iso 10 tahun. Sing penting simbok ki sok didongake. Simbok ikhlas kowe mangkat mondok. Sing penting mbokmu sok didongake, muga-muga pethuk sesuk nang swargane Gusti Allah. Niku wong tua sing mikir dawa. Mikir dawa sak lawase pengen kepenak nang akhirat. Lah nek wong tua saiki anak arep mangkat nang pondok sak wulane wis geger kok ya. Pisah ro anake sak wulan wis ora gelem kok ya. Ya Allah. Bapakne wis mantep, anake arep mondok, mbokne sing gendoli. Aja to Pak, bocah isih cilik, aku ki jan ra iso pisah ro anake. Ya Allah. Lulus SD ki ben mondok, bocah ki nek lulus SD pikirane ki jek bening. Kosik to Pak. Aku sih rung tegel, engko ben sekolah SMP sik nang desa, engko nek bar lulus SMP gek dipondokke, bar ben SMK sik Pak, engko ben kadek mendem sik, engko nek wis mendem gek dipondokke ya yo. Wong saiki cah SMP ki sudah mendem ya. Oh. Niki mung garek tergantung jenengan Bu. Doaul kadu'ain nabi li ummati. Dongane simbok, dukungane wong wedok kuwi mandine kaya dongane Kanjeng Nabi. Syekh Abdul Qadir nggih ngoten. Niku isih bocah cilik, urung balik, jek umur 10 tahun, 15 tahun, 12 tahun. Niku karo ibune dipeseni le, pokoknya aku pesen siji, kowe dadi menungso wiwit cilik tekan tuwa, ojo pisan-pisan goroh, ojo pisan-pisan ngapusi. Niku pesen ibune. Iki kowe tak sangoni klambi 3, sarung. Iki tak sangoni beras 3 kilo, tak sangoni duit. Duwite niku kalih ibune ben ngati-ati ben ora tiba ora ilang, dijahit nang jero klambi, nang klambi dijahit terus ditutupi klambi meneh, dadi nang klambi jero dijahit ben ojo lali ojo tiba. Masalahe mlakune tebih teng Baghdad, kowe mlaku tok mlaku ki 15 dina dititipke rombongan bakul nek biyen. Dadi ana rombongan bakul saka desa mriku pirang unta ngoten, terus Pak kula titip anak kula niki Abdul Qadir ben nderek ngantos dugi Baghdad mangke ajeng ngaji teng mriku. Dititipke rombongan bakul niku. Wah niku akhirnya terus perjalanan pirang-pirang dino nang tengah alas dicegat begal.
Ana begal sing galak, begal sing bengis, dicegat rombongan niku. Ana wong 100 niku rombongan dicegat. Akhirnya dipisah-pisah. Iki sing wong lanang-lanang sak rombongan dipisah, wong wedok cah cilik-cilik dipisah karo begal niku. Terus dijaluki kabeh sangu-sangune. Sing duwe mas-masan dirampas, duwe beras dirampas, jaluki kabeh, takoni saka siji, digledah saka siji. Nganti akhirnya tekan bocah cilik niku sing jenengane Abdul Qadir. Ditakoni karo begale niku, "Le, kowe arep nang ndi?" "Kula badhe nderek lajeng mondok teng Baghdad." "Oh, berarti kowe ra melu bakulan iki?" "Mboten, ajeng nderek nunut mawon ajeng ngaos teng Baghdad." "Sangumu apa, Le?" "Niki kula kalih ibu disangoni beras, disangoni sarung, klambi, kalih arta." "Oh, kowe duwe duit to kowe iki?" "Nggih gadah. Niki kalih simbok ditaleni teng lebet mriki niki." "Isine piro duwite?" "Nek jaman biyen ki 2000 dirham." "Akeh temen. Kowe iki ora wedi apa nek duwite iki tak rampas aku, kok dikandakke kabeh?" "Wong liyane do dumpetke, kowe kok malah diomongke kabeh duwe duit 2000 dirham." "Niki wong damel sangu kula, sak cukupe mbuh pirang taun. Mula kalih simbok ditaleni teng lebet mriki." "Lah kok diomongke kabeh kowe iki piye to? Isih ndek sangu napa malih?" "Niku tok kula. Kula niki dipeseni kok mboten oleh goroh, mboten oleh ngapusi." "Apa mbokmu melu rombongan iki? Sing endi mbokmu?" "Mboten. Simbok teng griya." "Lah dene mbokmu nang omah ya ora ngerti nek kowe goroh nang kene." "Kula riyen matur kalih simbok pun janji krana Allah. Kula janji dateng Allah teng ngarepe simbok kula mboten ajeng goroh, mboten ngapusi. Senajan to simbok niku teng griya ning Gusti Allah mirsani. Kula mboten wantun goroh." Kuwi bocah cilik umur 10 tahun ngomong nang ngarepe begal. Begale lebar niku terus tenger. Iki ana cah cilik kok wanenane pol. Bocah cilik kok randi wedi. Wedine kok malah karo sing ra ketok. Aku sing brengose njletet, nggawa pedang kok ora direken. Niku begale niku tenger mikir sewengi, Pak. Lantaran bocah cilik niku akhire begale niku pikantuk hidayahe Gusti Allah. Berarti pangerane Dul Qadir ke luwih medeni timbangane aku. Wong iso mirsani awan bengi luwih diwedeni. Nek ngono aku tak melu bocah kae wae lah. Akhire anak buahe dikumpulke kabeh, Pak. Bocah-bocah, sekseni ya, Le. Mulai dina iki aku iman percaya karo pangerane bocah kuwi, iman karo nabine bocah kuwi. Akhire terus maca syahadat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kowe mulai saiki bebas, aku arep melu mondok wae. Akhirnya juragane begal niku melu mondok. Kowe arep melu aku kena, arep bali ya kono sak karepmu, wis tak bubarke saiki. Tak bubarke rombongane begal. Akhirnya terus begale niku melu mondok bareng karo Syekh Abdul Qadir Al Jilani.
Niku isih cilik umur 10 tahun wis naklukke begal. Mergo kiyambake mboten wedi kalih sinten-sinten, sing diwedeni namung Gusti Allah. Wong jujur niku mesti mujur, ora ajur. Nek sampean jujur kok ajur ki jujure jek setengah-setengah. Ijek urung mantep karo Gusti Allah. Syekh Abdul Qadir Al Jilani niku iso dadi priagung sing mulya, iso dadi sultanul aulia mergo dongane ibu, mergo ridhone ibu, lan mergo jujur ora tau goroh, ora tau ngapusi. Mula layak nek kula sampeyan sedaya do ngekholi, do ngalap barokahe Syekh Abdul Qadir, krana Syekh Abdul Qadir niki priyantun sing mulya. Kun ma'allahi wa illam takun ma'aman ma'allah. Kun ma'allahi, nek kowe iki pengen slamet uripmu, slamet akhiratmu, ma'allahi, semendeo marang Gusti Allah. Wa illam takun, nek kowe iki ra bisa semende langsung marang Allah, kula jenengan ngrumangsani wong sing akeh dosane, nggih napa mboten? Ngrumangsani wong sing bodho, ya ma'aman ma'allahi, semendya marang wong-wong sing cedhak karo Gusti. Sapa sing cedhak karo Gusti Allah? Kanjeng Nabi. Mula awak dhewe pengen slamet ngatah-ngatahi maos sholawat. Saklebare Kanjeng Nabi sinten? Nggih para tabiin tabiat, sholihin sholihat, aulia, termasuk awak dhewe wasilah kalih Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Niku kanggo wasilah nyuwun keselamatan dumateng Gusti Allah. Niki lho. Termasuk Pangeran Diponegoro niku ya mursyid tarekah. Diponegoro niku ya ulama kiai agung. Sampeyan pun nate teng museum Diponegoro dereng? Mesti durung ngerti wae ora sampean. Kuwi lho Magelang kuwi, ya Allah. Wong Magelang kok ora tahu pengalaman sampean. Magelang niku nek cara saniki Bakorwil Kedu niku lho sing dalan teng Bandungan niku wonten museum Diponegoro. Jadi Pangeran Diponegoro mbiyen niku kan kecepeng teng Magelang, ditipu karo londo, dijak rembugan, jebule malah dirangket. Lah pas dirangket teng Magelang niku Diponegoro niku posisine tasih nyepengi tasbih. Kalih nyekel kurasan kitabe Fathul Qorib. Lah niku tasbih kitabe tasih wonten teng museum. Niku nuduhke nek Diponegoro kuwi santri, ora tau ninggal kitab. Diponegoro kuwi mursyid tarekah, ora tau ninggal tasbih. Nggih mboten? Niku dadi Diponegoro niku nek bengi perang awan ngaji, utawa awan ngaji bengi perang. Pasukane niku santri-santri. Mula panglimane perang ana jenengane Kiai Mojo, gitu. Niku santri. Jadi yo dilatih perang, yo diwulang ngaji, yo dijak wiridan. Ya pancen abot ngoten niku. Ora ono sing enteng dadi kiai niku, Pak. Ora ono sing enteng. Kabeh diurusi rumangsane mung tengok-tengok nang omah tok. Ya Allah. Lha niku
Dadi ya ngurusi negara, ya mulang ngaji, ya wiridan, ya tarekoan. Mula Diponegoro niku setunggale priagung sing insyaallah caket dumateng Gusti Allah. Kiyambak kholi bareng-bareng. Nek makbaroe kula nate ziarah teng Makassar mriko. Adoh banget nggak numpak perahu 3 dino, numpak motor mabur 5 jam. Niku teng Makassar makome Diponegoro. Nah, niku intine kekalih niki tiang-tiang sing mulya, wong-wong sing seneng ilmu, ahli ngaji, ahli wiridan, ahli tarekah. Nek awak dhewe pengen mulya, ya nderek marang priagung-priagung sing mulya niku. Nek awak dhewe pengen sok dimulyake anak putune, ya anak putune dokon ngaji, nggih mboten? Monggo putra wayah kula jenengan diopeni agamane. Aja ming bocah ki ming disekolahke tok, nggih mboten? Dokon ngaji nang langgar, kon ngaji nang masjid. Syukur putra wayahe do dikirim nang pondok-pondok pesantren. Allahumma ki sampean ki jane sok nek mati do pengen didongake anake ora to yu. Sok nek sedo jenengan pengen dikirim di kholi ngeten iki kalih putra wayah mboten to? Bejo-bejone wong mati kuwi sing duwe anak solih-solihah. Ting Daqaiqul Akhbar dingendikake tiang pejah niku ketok iki teko ngejejer dipocong ngono kae yu. Kae hakikate jane gek do bingung. Begitu mlebu teng luangan niku teng kitab didhawuhke kaya dicemplungke nang laut. Dadi kaya dene wong keblebek wong mati kuwi. Niku ngendikane kitab. Kula urung tau ngalami masalahnya. Arep percaya ya kono, ora percaya jajalan. Gitu. Ngendikane kitab wong mati iki kaya dene wong kecemplung, wong keblebek. Dadi wong jenengan iso mbayangke wong keblebek ki arep ambegan we angel nggih mboten? Arep ambegan bingung angel. Lah engko nek ana anake saka ngomah kirim Fatihah, Al-Fatihah. Kuwi sok kaya ana cekelan, ana kayu. Alhamdulillah iso ambegan itu loh. Kirimi Fatihah meneh, alhamdulillah. Syukur anak sampean gelem maca Yasin, tambah dawa ambegane wong tua tambah lega. Syukur anak jenengan ngatamke Quran, tambah padang jembar kubure wong tuane, kepenak awak dhewe nang alam kubur. Allahumma. Ning nek anak-anake ki rada ngerti ndongake, ya wong tua dinengke wae keblebek ra ono sing nulungi. Donga pertama niku waladin sholihin yataulah. Sing diutamake niku dongane putra wayahe. Kula niku nek diundang mitung dina teng tangga 40. Nika nek arep mulai tahlil mesti tak absen dhisik. Iki putra-putrane sing sedo ndi? Putu-putune ndi? Kondo nglumpuk kene. Iki ndongake bapakne. Malah do nang mburi ribut ngurusi racikan. Nggih napa mboten? Ribut ngurusi racikan sing diarep-arepi dongane sampean yu aku ngono. Tinggal sik racikane sing nang mburi. Nglumpuk kabeh ngarep kene. Gek mulai tahlil. Kudune ngoten niku, Pak. Lah wong iki
40 ngirim bapak nih, lah kok anake rada ketok ra melu tahlil. Sing wedok nang mburi ngurusi racian, sing lanang mah rokokan nang tritian. Aku ki tekan kene ki mengewangi, nggih mboten? Tangga teparo do nglumpuk melu tahlil ki ming ewang-ewang. Ning sing diarep dungane pertama anak putune. Waladin solihin yatulah kuwi anak dudu tangga. Ewadene tangga do dundang ya nambahi ganjaran. Nggih mboten? Sedekah. Ngaturi kiai tambah meneh mustajabah. Ning kliwate orang ngundang kiai ora apa-apa. Ora usah diundang kula malah seneng kok, Pak. Ning anak putu ki nglumpuk kabeh ndongake bareng-bareng niku sing penting. Aja dumeh wis ngundang kiai kok terus anake mah do ribut nang mburi dhewe-dhewe. Lah niki lho para rawuh. Anak ngerti ndongake ngono kuwi kapan anake do bisa ngaji. Nek anak ming sekolah tok tanpa ngaji ya fantadhirus saah, jempalik koming sok wong tuane. Jempalik koming sok wong tuane. Ya Allah. Kula niki ya mincok ngelus dodo. Kula niku nate esuk-esuk dikabari layatan. Layatan niku anu lah ketua muslimat. Ketua muslimat ngendi kono kae lah ora usah tak sebut. Ngisor langit. Wah, kuwi priagung kuwi. Wah, sing layat akeh banget, Pak. Jam 8-an nika kula dugi mriku. Kula melu nyolati. Lah pas tengah-tengah kula salat jenazah niku wonten lare nem liwat ngarepe. Katokan jin nggo klambi ireng ora kuplukan. Nyekel niku lho, handicam niku tok ge nyuting kuwi lho. Dadi kula rombongan niku salat jenazah disuting. Saka ngarep, medhun, bare itu nyuting kerendone, bolak-balik. Bare kula tahlil disuting meneh. Bolak-balik. Ndonga syuting meneh. Rampung donga kula jagongan tangklet kalih tiyang mriku. Pak, sing wirawiri nyuting niku sinten to? Gagah temen aku. Niku anu Gus, putrane sing sedo, sing nomor kantun. Wau ndalu wangsul saking Jakarta dugi griya pas subuh wau. Ya Allah, kula mingelus dodo. Adoh-adoh saka Jakarta Bali, ibune sedo. Tekan ngomah kok mengarep nyuting. Ibumu ki ra butuh syutingan le. Sing dibutuhke ibumu ki tahlilan. Ibumu ki wis sedo, ora butuh syutingan, sing dibutuhke ki yasinan. Patute iki kowe iki ndeprok nang ngarep kerndo nyekel yasin, nggih mboten? Patute iki kowe iki ndeprok nang ngarepe ibumu nyekel Quran. Ning aku mung batin tak delok potongane ketoke maca yasin ra jedak bocah iki. Arep tahlil ya ora apal, bingung to timbangane nganggur terus wirawiri ben ketok sibuk. Ya Allah. Niku lho nek anak ora dididik kon ngaji nggih ngoten niku. Kula mbayangke yu. Kira-kira nek sing mati ki sampean. Jajal sampean bayangi sampean nang kerndo nggih jejer ngene iki. Malaikat wis teko nggawa godo, nggawa pentrung, nggawa ngono kae. Wis mulai arep nakoni ngarep balik tekan kuburan to wong iki. Arep-arep ngono. Sampean wis weruh werna-werna. Lek kok weruh. Nah, alhamdulillah Mbah Mulasin rawuh. Kula wau dijanjeni Pak Mbah Mulasin rawuh rampung. Niku lek kok anake malah
Ya Allah, wirawiri nyoting ra ngerti ndongake. Kira-kira ki nek mbokne iso tangi meneh niku kok. Tangi menyat dikethek anake gitu. Ya Allah. Niku nek wis mati ngono kuwi terus sapa sing disambati? Sapa sing arep mbok tangisi nek anake ra iso ngaji? Anak yo gagah dadi wong gedhe nang Jakarta sukses. Ora kuwi sing darep-arep mbokne. Anak gagah pangkate jenderal, ora kuwi sing darep-arep. Sing darep-arep ki ming dongane. Gelem mau macake Yasin, gelem mau malam Jumat tahlil, syukur bagi gelem ziarah nang kuburane. Lah mung niku to nggih. Mosok wong mati seh gagah anake dadi jenderal. Ora butuh, Pak. Wong mati seh gagah anake dadi juragan mboten. Daripada bali ra ngerti ndongake ngoten niku ya Allah. Mila pumpung kula jenengan tasih sugeng gitu. Pumpung awak dhewe seh diparingi waras sehat nggih. Monggo putra wayahe dokon ngaji, putu-putune dokon ngibadah, ben sok dadi bocah sing solih solihah, sing ngerti bekti ndongake marang tiang sepah kekalih. Allahumma amin. Mekaten semanten ingkang dalem maturaken, kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.